Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah lillahi wa lisabati rasulillah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin arrahmanir rahim. Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yaquluna maqalul fadlu matur sapa ahli neraka. Olehnya matur ngeten anna utawi ingsun kunastaki isim sapa ingsun antakula ingin tau ngucap sapa ingsun waya suhuhum mongkon ringgiling ing ahli neraka sapa malikun malaikat malik waya jalu mongkon indati akan sapa malaikat malik almasa ing pira-pira wong tuwa dan jatiake ama mahlum ono ngarepe ahli neraka wa subhanulan jatiake wa subhanalan jatiake maring bucan nom min waro'ihim saking burine masayek wa nisa'alan jatiake maring barisane wong wadon min kholbihim saking burine si saban min kholbihim saking burine saban subhan denek saban denek. Terus Beijing ni tu lah putar lerokon itu yang paling disek ni tu orang tuak-tuak kan. Mari orang tuak-tuak terus cah nom-nom, mari cah nom-nom terus wong bedok. Jadi wong bedok ni barisan keri kan, melabune. Ya Allah, wa subhanahu wa ra'ihim manisa'umin qadihim. Kata atau sehingga tumah kosoposi. Masaya subhan nisa untuk ahli neraka sapi rojahanam ana ing pinggire neraka jahanam waya hukum kang dadi metu ilaihim maring si ahli jahanam sapa malaikatun pira-pira malaikat hilalun kang kasar sidadun kang kuat sidadun kang kuat kuliku kang den dadiaken sapa malaikat bila kurubin kelawan tanpa anduweni sifat welas pala yarhamuna makora podo anduweni welas sapa malaikat jabaniyah biha kelawan pala yarhamuna makora bisa welas ora welas sapa si jabaniyah biha kelawan sikulo waya ta'ala kulan gandolan Abikuli insanin kelawan saben-saben manusia minhum saking ahli neraka sapa alpun sabu minah jabaniya kisaking malaikat jabaniya ya Allah baidu kaluna makalitin lebahkan sapa si alpun bihim ke baidu kaluna makalitin lebahkan sapa bihim alpun anara ikanin neraka minhum ikusina sapa ahli neraka man utai wong takudu kang ngenani ingman opana rugeni neraka ilah kabehi tubuhka maring poloke si minhum awa minhum lanikus tengah sepali neraka man utai ahli neraka takudu kang ngobong to ngalap takudu kang ngobong ing minhum sopo ingman opana rugeni neraka ila rubata itu maka maling dengkule siman wamin humlan ikus dinasok kali merokom makutai uang takuduhukan ngobong iman ila awasati himmatu maka maling udende siman wamin humlan ikus dinasok kali merokom makutai uang takuduhukan ngobong iman opan alugeni ila sodri itu maka maling dadani siman waira pasodat jadi orang Islam kan jadi ngelokon itu betul sampai datang silah bagi orang Islam ngelamun itu tak sedih adili jadi Allah Ta'ala dan ngelokon
Nen roko tapi ngingetin betul sampai sirah diobong. Tapi orang kafir niki total kan. Mendelek sak sirah-sirah. Lewang Islam kalian Allah SWT malaikat dipun dawuhi sirahe ora sah dikenai geni masalah iki biyen ning dunya dingin bingkruk sujud yang aku ngaten. Mantra kudu kicik di masa-masa nih pengadilan mbah dosane seberapa enek sing neraka iki metu sapolo enek sing sak udel enek sing sak dodo enek sing sak dengkul tinggal masing-masing kekeliruan kesalahan dosane nang asane Allah nilainya seberapa cara bahasane kula sampeyan. Ada kuduan nari rasa triwaida kosodat membendal nari kanis nejo panaru geni antah riko ingin to ngobong apa geni wujud harum yang wajahi ahli neraka mokben mokminatnya wakulu bumlan adine mokben apa bala moko maduk apa nidawil undang-undang ningki balil asi saking ala-alai naras. Ya Malik ahbid anar anujuhihim. Ya Malik we Malik ahbid ngedoh no sapa sila anar ingkini to nurun no sapa sila ahbid ngedoh no sapa sila anar ingkini anujuhihim saking wajah mu'min subhan amila masayah subhan nisak nilahim dan marujuh nilapatih anu tuhim saking wajah si ahli neraka masayih subhan nisa wakulu bimlan atine si masayih ilah baina wabatas ni masayih ilah kutola masuwi banget aku rau ngakoni sapa masayih di malik insun aku rau ngakoni sapa si masayih lima ring sifat suci ingsun bilisan himklane sani masayih ilah warapun ilan pedo ngerti sapa si masayih ilah ingsun singkating ahli neraka warapun ilan pedo ngerti sapa ahli neraka ingsun bikulu bihim kelawan atine ahli neraka wakala masuwe banget iku saja di pedo sujud sapa si masaya ilah ilaya mari isun bil hayat di dunia dalam urip pada ing dunia biwujuhin oleh sujud biwujuhin kelan wajahe masaya ilah waida sami'u mampai dalam nalikan sepedo kurungu sapa hari roko anita yang undang-undang ya bau namo pepedo mban terakan sapa hari roko aswa tahun ing suaranya hari roko jami'an kali sekabiani oleh suara yang dibantul manggil-manggil ya Muhammad aduh Nabi Muhammad insun ya Aba Qusama aduh Aba Qusama ya Muhammad hi Muhammad ya Muksinan hi kaji Nabi Kang Bagusi bila aromi liklan bila perongkang podo rondo. Oh ya Allah, kaji Nabi ini jamata sesugeng lek karo wong rondo-rondo utamane sing wis sepuh sing gak duwe masyaallah kaya bojone kan. Gati gati. Tapi ngeten ku rondo-rondo sing wis sepuh oh sing gak duwe. Kula sampeyan mboten gatine kuati tapi nyanyi rondo sing dinom sing ayu lha mekaten iki. Dadi lek kanjeng Nabi gati kan nyang rondo-rondo terus kaya kaya bojone ngoten gati ngoten. Tapi dilakon ku rondo sing wis sepuh sing wis sepuh keadaan gandruwe sak. Sukiyo rondo lek sugih tadi Nabi nggih mboten nyeda. Mboten nyeda. Ya Aba Qasim ya Aba Qasim ya Muhammad ya Muhsinan bil Aromili
ayam sinangi kajian nabi kang bagus bil aromi iklan bila pulau rondo walai kamilan bila pulau bucahyatim ya bakro kiamatihi kajian nabi kang bunga haken ono engkiro kiamat sing bisa bunga hakenyang umat kajian nabi neng besok dino kiamat ya sebab kajian nabi ini tiga manusia sama yang enak dungai kan ya bakro kiamatihi kajian nabi kang bunga haken ono engkiro kiamat ya patikal umamihi kusya adil nabi kan buka maring umat ya patikal abu-abal janatihi kajin nabi kan buka maring bila-bila lawangi suargo ya mubaliku abu-abil nironihi kajin nabi kan nutup maring bila-bila lawangi roko an umatika saking umat siroh ya sabi al-umamihi kajin nabi kan nurungi maring umat nahnu utawi insun putu apa umatika apa-apa seumat panjenengan la sobro kang ora kuasa bariku maujud lanang kedhe kita li harin nari ing dalem panase neraka agisna mugi-mugi nulungi sapa panjenengan ing esun bisa paatika kelan pitulung panjenengan ila jinane mare swarga waya dolan nyerahaken sapa kaduhum salah siji ne ahli neraka ya dahi ing tangan lorone ahli neraka ala udunehi ing atase kuping lorone ahli neraka kalmu adine kaya dene wong kang adan ana sing celuk-celuk kadine nabi niku sampe niki tangane dekene kuping kaya wong adan piye supaya iso gantar kalmu adine wayunati usah kumok-kumok pi ala sotihin wa yunatilan dandang sapa siahat bi ala sautihi kelasa banter suaranya hat nahnu min umati Muhammad aku umati Muhammad bengok-bengok sampai tangannya disumpetnya yang kuping kaya dini wong adan nahnu min umati Muhammad waya tawajau ngakuan besoku bengok-bengok matan malaikat malik moro dinyatakan kalau malaikat, wah iya benar itu Muhammad. Benar Muhammad ditokne kan. Kaya tawat jauh mengkoli madut sopoh malikun malik ila jinani maling suargo. Kaya tawat mengkoli nyerahkan sopoh malik pamau inglesani malik ila Muhammadin maling kajin Nabi Muhammad. Terus malaikat malik gelok, woi itu Muhammad ini. Melayu yang suargo malaikat malik. Lajeng kaji nabi dibisiki. Saya maksudnya ya doa kamu ila Muhammad ini. Kaji nabi dibisiki. Muhammad, awakmu enak-enakan yang suargo. Umatmu, bodoh bengok-bengok yang rokok gak kuat panasnya. Niki kaji nabi lajeng mencolotkan. Nunggang buruk sujud nyalesani Allah Ta'ala piye supaya kajian Nabi itu diwi kekuasaan atau akhir wong sinek neraka umat-umat kajian Nabi. Kajian Nabi nagih janji kalau bahasanya yang Allah Subhanahu Ta'ala ya Allah, Allah Ta'ala kan pun janji yang kajian Nabi besok umatmu mau sapa hati mau turuni gak apa-apa amat. Besok kalau kalian kaji Nabi Muhammad ini wekdal kalian malaikat malik dipun paringi pirsa awakmu enak-enakan ing swarga Muhammad. Umatmu gelon bengok-bengok gak kuat karo panase dening neraka. Ini kaji Nabi kaya mboten wis mboten sadar mencolot sak abandere nunggang buruk kan. Ya Muhammad itu kejadian besok dan telepon ya kan. Kali Quran kamu dibun jawabannya.
Waya puluhan jauh sopo malaikat malik ya Muhammad ya Muhammad. Inna katasnya sirah kutatana amu. Inna-inna ang sopo sirah. Lirjana tindal suatu. Wa umataka kalitan umat sirah adu apa ukira prokan apa siku ya sahbi sunaka. Waduh kula-kula sopo si umataka kain sirah. Fahadis bum. Maka nulungono sopo sirah umat. Painal maka tersenil umat ikut doa pelaku bila-bila kan apes. Laso barokan lapas sobariku maju dalam negeri umat. Alam nari ngatasi panasi kening roko. Waida indah maka indah nari kanus gadi tutup. Opo alfa baru riwayat kira Muhammadin maling kaji Nabi Muhammad. Opo alfa baru akhobar. Waida intaha moga indah nalikan sudah ditutup. Waida intaha moga indah nalikan sudah akan sopo malaikat malik al-khobaro ing riwayat umati kaji Nabi ila Muhammadin malik kaji Nabi Muhammad. Dua riwayat neng antara kogak wak bulong-bulong kalau malaikat malik diceritakan yang kaji Nabi Muhammad diberitahukan yang kaji Nabi Muhammad cara bahasanya saat ini kaji Nabi Muhammad dia informasi bahwa umat-umatnya di neraka ini gak kuat kalian malaikat malik ini kita sekadar kaji Nabi Muhammad mencolok sebuah suatun wasabatalan wasabah wasabah dan mencolok atau melompat wasabalan melompat atau mencolot sopo kajian Nabi misalirihi saking ambeni turoni kajian Nabi warok ikalan udang sopo kajian Nabi ala bulok ingatasi bulok apala mengkonuli jauh sopo kajian Nabi ya bulok acil acil karo kajian Nabi bulok ini udang belayo simpanter coro bahasanya mengumpat jalan. Niko, jalannya dikebuin ya. Udah sebentar. Ya buruk saking kaji Nabi oleh perhatian yang umatnya. Besok nalikan ini akhirat perjuangan kaji Nabi sangatnya gih perjuangan umat-umatnya nyalasannya Allah. Kaya berkata ya buruk acil hati-hati sopoh silap ajil aki-aki osiro kaina umati mengkotes lumat insur kudu apa apiroprokan apes layas diruna rapat dosok dan sopa umati ala kalinari ngatasi panasi kening roko paro kama konuli ngangkat ya Allah paro kama konuli ngangkat wadamahu wa doa intasabiri jahanam. Bahwa para pahamah kemingan kasopo kaji Nabi pada mahu ing dramaan lorone kaji Nabi bahwa tualan nyerahkan sopo kaji Nabi ing dramaan indah sopiri jahanam wangno pinggiri loko jahanam baikan maka indah menarikani loka pada mahu bahwa doa indah sopiri jahanam sikile kaji Nabi ini mesti tumpangi dan pinggiri loko jahanam. Kaidan samiah, kajian kajian Nabi krumu suarane baka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini kajian Nabi ikut serta nangis beten karuan. Terus kajian Nabi Muhammad ini matur yang malaikat malik. Malaikat malik, umat-umat itu takno sopo genin roko. Malaikat malik matur. Muhammad, aku tidak kuasa menetapi sampai matur nyalesani Allah aku lihat diizini karena Allah tak tahu ini umatnya sampai tapi tak tahu ini sama neraka tadi Nabi lagi sujud untuk ngaras akhirnya pun kalian Allah Ta'ala dibun paringi izin Muhammad umatmu tak tahu tapi sama jenis ini neraka lagi kaji Nabi ini pun matur nyalesani malaikat malik malaikat malik. Aku harus diizini karo Allah Ta'ala untuk mandat sopengesannya Allah Ta'ala
umatku kan ngetokne kabeh sapa gedhe-gedhe neraka. Nggih dipun takdes kaya kalian malaikat malih. Kaya kulo ya malih ukhruj umat ini lana. Ukhruj ngetokno sapa sira. Umat ini umat yang sunnilana saking gedhe neraka. Kaya kulo ngakon lima terus sapa si malaikat malih ya Muhammad. Aduh, kaji Nabi Muhammad mari orang aku tetap kaji insun ila ikhrajim. Mari orang aku wasu aku tetap kaji insun ila ikhrajim. Mari ngetake umataka mensabilin saking jalan. Malaku masrah dine dilung dan perintah sapa insun. Paya kawa jauh ngakoni maduk sapa Muhammad dan kaji Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam ila sakil arsi maring sakane ngaras. Kanjeng Nabi diple-diple neng sokone ngaras. Matur yang sanya Allah Ta'ala nyuwun piye supaya umate dipuntaaken sapa dene geni neraka. Gandolan sokone ngaras. Malaikat Jibril itu mawon nggih nate kan gandolan asakane ngaras nyuwun jalasane Allah Ta'ala ya Allah Gusti kula sampun ngantos sampean dhateng dhateng panjenengan kowe wis iki asalane wis niku niku kan prabu ne malaikat asal saya Allah Ta'ala diparingi cobaan didadekne lanang wedok harut marut gak kuat kan nggawa nafsu mboten kuat. Akhirnya dipun adili, ditarik kalau telah diadili neng dunia, sakmulin dunia apa diadili neng akhirat? Diadili njaluk, diadili neng dunia, sakmulin neng dunia. Harus marut. Ya Allah, saya mengatakan ini. Ila sakil arti, jadi hawa nafsu itu malaikat, memang kamu lah dipanggil hawa nafsu, gak kuat kan? Abot kan? Menanggulangi hawa nafsu tidak buat. Ya Allah, jelasa hati-hati. Payang suruh makan jadi temurun anil. Payang suruh makan temurun sopok kajin Nabi Muhammad anil buruk isaking buruk. Lalu akhirulang sujud. Lalu akhirulang juga sujud. Lalu akhirulang juga sopok kajin Nabi sajidan kaliwongkang sujud. Lalu akhirulang dungo sopo kajin Nabi alaih sholat wa salam oleh dungo ngerti ya Rabbi itu pengirahan ingsun kakada kaya mengkono-mengkono khobar ra'atani janji sopo panjenengan ingsun ala tahriko ingin tora ngobong sopo panjenengan umat ingsun binari ing dalam gening roko ola mokon luri jauh menjawab sopo Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala ya Muhammad li Muhammad padanu teman-teman sono sapa umat iku angsaku ka iku angsu ka ngalekaken sapa umat Muhammad ing syariat sira wa taraku lan padha tinggal sapa umat Muhammad syariataka ing syariat sira Muhammad niku ya dalam dunya niki ada Nabi nakih janji nyangesane Allah. Ya Allah Gusti panjenengan pun janji mboten bakal ngobong umat kula dhateng neraka. Allah Ta'ala jawab, iya Muhammad, tapi umatmu biyen nalika ning donya padha lali karo syariatmu. Ora gelem nglakoni syariatmu. Oh, lha sing tak janjikan iki lek umatmu sing gelem nglakoni syariat-syariate sampeyan Muhammad. Berhubung umatku tidak dalam melakukan syariatmu, jadi tak adil. Lajeng Allah kadhing Nabi niku nyuwun ngapura, njalake ngapura yang umate sing kahanane nek neraka. Akhire kalian Allah Subhanahu wa taala dipun paling izin. Yo wis saiki sampean tokne umate sampean sing di karena tokne. Omongo karo malaikat malik. Kalau bahasa ini kalau sampean, engkau benci tak nih kalau malaikat malik. Tadi kaji Nabi balik kata malaikat malik matur. Ya malaikat malik, wes diizini kalau Ta'ala
sampean menetokne umat-umatku sapa dene neraka kabeh. Malaikat Malik matur yang saya lakukan apa laras ada kajian Nabi dahulu ke Allah. Iyo, tak ini. Wataraku sari ataka fitunya. Nih, mulano umat Muhammad yang meninggalkan sari ate kajian Nabi Muhammad besok dengan lagi membawa siku. Wataraku sari ataka, wataraku lampau ditinggal sopo umataka, sari ataka ing sari aksiro Muhammad, di dunia yang dalam dunia. Wana kali uta insun ku angsihim, ungsihim, ngelale aken. Sopo insun ing umat Muhammad, aliyau main dalam sakit dino, ngelale ake sapa ataka ing piturung siro, alehim ingatasi umat. Tapi saiki paswak nonton dulu ngomong sapa sira Muhammad al-ana cara bahasa ni kula sampean berhubung sampean belum rene maturnya ku yo wis kono umat-umatmu cara kabeh cara bahasa ni nek dunya kan anak punya masalah akhirnya dari pihak orang tua yang kantor polisi ngomong karo bagian petugas, Pak, permasalahan kecil ini andai kata dihitung secara kekeluargaan apa enggak bisa, Pak. Ya saya minta tolong dengan Bapak uangannya supaya permasalahan anak saya diselesaikan dengan cara kekeluargaan. Diterima kan? Diterima. Allah Subhanahu wa taala besok ini kajian Nabi maturnya nasanya Allah Ta'ala. Ya wis kena. Turun mana terus kalau calon yang dunia pihak apa tugas ngomong. Iki sama didil ya. Nah omah didil tenang. Terus sampai terulang sing kaya ini. Diwai saran sing kaya omong. Waktu ngawon besok ini akhirat umat Muhammad sebagai ya, umat Muhammad kalian kajian Nabi Muhammad diperjuangi sampai kajian Nabi Muhammad matur yang nyalesani Allah Ta'ala disempat dipun seneni ya enggak umatku gak gue manut ke awakmu ya sekarang ya diri mulanya kita awal pelajaran kalau bahasa ini pulau sampai paswak mongkau nuru mongkau sopoh sirah Muhammad al-anah yang dalam waktu saiki payas pa'alu mongkau nulin payas pa'alu mongkau nulin pak udah paling ide nulungi bagi Nabi sopoh Allah Gusti Allah wes aja Nabi dipun paling ide kalian utara memberi pertolongan yang umate akhirnya kalau tadi Nabi kabeh umat-umatnya ditolih seperti ini dengan rokok. Paya sepaluhu sepaluh, paya sepaluh mengkau mitulungi sepaluh kaji Nabi dijawi ingin dalam sekabiani umatnya kaji Nabi. Wayo rejamlan ngetahkan sepaluh kaji Nabi yang umat. Minanari saking dengin rapa bisa pati iklan suka pertolongan kajian Nabi namun gak diatur nih kalian kajian Nabi nyanyasani Allah umat-umat kajian Nabi ya tetap kelesetan untuk neraka kan besok itu terjadi nih berhubung kajian Nabi yang merjuang nih wis kakaruan ya pun lajeng kalian Allah dipun paringi respon jaya mekar. Wayat ko al-kufa rupiah surat itu kurang-kurangkan permasalahan yang dunia wong duyana terus punya masalah bapaknya gak mau tahu terus kono kar-karmu wah si damu nih mene dari wong tuanya ada toleransi yang petugas paribasannya dihitung masih ada respon kan? Masih ada respon. Ya pokok al-kubah biar.
awet pelan jadi tetep sopal kuparu piro prong kafir pia indalam kini roko pahin cadari kuapa indalam narikani mekono mekono ya beko sopal kupar pia ya kulu nama kopedo ngucap sepung kafir ya lekana kunna muslimin niki teng Quran kaya megaga besok lek wong kafir niki roh lek umat Muhammad ditok ni kabeh saka dene geni neraka sampai wong kabeh niku ada pengkhayalan kan jatuh omah kumbien jadi wong Islam dari keluarganya itu ternyata wong Islam itu setelah diadili kalian negara masih ada keluar saka dene geni neraka mulanya wong iman wong Islam itu seberapa balik suwine nek neraka tasik bakal metu kan sik bakal metu ya leka beda karo non muslim niki abadal abadi kan abadal abadi wa yaquluna cara nang dunya wong kafir iki kan kesalahan total ya wis mbok ngrampok merkosa mateni mutilasi pisan. Yang selang, kesalahan total ya, mesti dibalas dibunuh nih. Dua perencanaan, dia ngerampok, dia diperkosa pisan, dia dibunuh, berarti dibunuh, dimutilasi pisan. Oh, kesalahan total. Awam bentar dipateni. Saya berkata, umpama ini gak dipateni ringan-ringan nih, di umur seumur hidup, kan. Saya berkata, mereka punya rencana. Lawan non muslim itu dengan punya niat tidak mengakui bahwa Allah SWT yang memiliki segalanya sing kuwasa segala ya kuluna ya laitana dinyatakan kalian notala gitu gitu dengan akhirat dinyatakan bisa pati waya beko al-kubal biha wain cadarika mengendal narikani mengkono-mengkono ya beko biha ya kuruna perdo ngucapak sopa si kubal ya letana kunna muslimin ya letana aduh kepingin sopa yang sun kubal kepingin kunna iku kunna ala sopa yang sun anaku muslimina bila-bilakan perdo Islam Pakri jenama panitia takkan sapa kita, kama pakri juga ya oleh takkan sapa muslim. Kalau ada sapa ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma, rupama ya watul ladina kafaru lau kanu muslimin. Niki Quran kan, sing jelas niki kan. Rupama ya watul terkadang padha kepingin. Sapa aladina wong akeh kabaru kang padha kupar sapa si aladi kepengin lautan lamun padha ana sapa aladina kabaru ana muslimin apa-apa kang padha Islam satu tempo besok kejadian nek neraka kaya mekaten iku piyo gak keinginane wong kafir sing nek neraka menggebu-gebu jago aku piye dadi wong Islam ada selesai ini siksaan-siksaan yang terokok rupama ya wadun ladina kabaru lautanu muslimin al-hadi susan ya asaro akhir kalam ihdinash shiratal mustaqim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.